Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Aina hasanal hadis kitabullah wa khairal hadiyati Muhammad wa khairal umur awsatuha wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana fi ulumi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kiku fasol fi ta'rifi ahwalin nasi ing dalem alamatil ini ta'rifi ahwalin nas pun nggih. Oh iya. Faslun fi alamatil khairi iku ing dalem pira-pira tetengere kebagusan. Pira-pira tetengere kebagusan. Tanda-tanda sing kesaenan, maksudnya kesaenan kan werna-werna. Kados dene napa jujur niku tandane seperti apa ngoten. Nah, kaitane kalau kesaenan-kesaenan tandane ngeten iki. Kala ngendika sinten Gusti Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, dawuh Kanjeng Nabi alamatus sabri utawi pira-pira tetengere sabar. Utawi pira-pira tetengere sabar. Tandane wong niku sabar nggih menika iku husnul sarirati. Sarirati nggih. Husnul sarirati kan nganu nggih, roti. Iku husnul sarirati baguse dari kata siri niku. Siri dadi sarir. Ya muannas dadi sari roti. Baguse siri niku yen jero, batine ati ngono. Jerone ati indallahi ing dalem sandinge Allah. Gampangane husnudzon kali Gusti Allah ngoten. Atine iki berprasangka baik kepada Allah wa husnul khidmati lan baguse khidmah, leladen pengabdian, baguse khidmah. Dados wong nek teng atine niku berpikir positif dumateng Allah, terus wonten himmah anggenipun khidmah, kesemangatan ngabdi, ngoten niku tandane wong niku mesti mangke sabar. Tapi nek wong niku berpikir negatif wis ora sabar. Ya aliyuhe alilil mukmini ku keduwe wong mukmin. Lil mukmini ku keduwe wong mukmin salasu alamatin utawi telu pira-pira tetenger. Utawi telu pira-pira tetenger. Lah wong sabar niku nggih nganu pahalane nggih gedhe sanget. Karena sabar niku nggih abot. Lah modale wong niku saged sabar niku berpositif thinking niku. Alamatus sabri husnus sarirah. Nah, kemudian di samping itu juga ada khidmah, ada pengabdian. Nek ora ya wegah yang wis ora sabaran. Lajeng dawuh Kanjeng Nabi meleteng Sayyidina Ali lil mukmini salasu alamatin. Kanggone wong mukmin niku wonten beberapa tanda. Rupane bughdul mali bendu bondo. Bendu niku benci, ndak suka harta. Bukan berarti njuk dibuang-buang ngoten mboten. Ora ta'alluq dumateng bondone. Niku yang pertama bughdul mal.
Wa bughdun nisa'i nisbate wong lanang niki. Wa bughdun nisa'i lan bendu pira-pira wong wadon. Jangan disalah artikan berarti harus benci perempuan niku tidak. Tidak terlalu ta'alluq dumateng wong wadon. Wa bughdul kalami lan bendu guneman fi iqradin nasi ing dalem pira-pira kawirangane menungso. Fi iqradin nasi ing dalem pira-pira kawirangane menungso. Iqrad niku ya kayak semacam harga diri lah. Tidak terlalu banyak membicarakan kepribadian orang lain, urusane wong liya. Dan niku di antara tandane wong mukmin niku mboten bughdul mal. Mboten hubbul mal alias bughdul mal. Nek kalih bondo ngoten niku mboten patoso terlalu banget. Ya duwe-duwe golek-golek tapi nggih teko biasa. Kalih wong wadon nggih demikian. Dalam arti bughdul niku ya tidak terlalu, karena apa? Godaan menungso niku biasanya nek mboten bondo tahta nggih harta. Harta, tahta dan wanita. Niku mesti karena ada unsur hubun nisanya. Tapi nek pun tidak begitu hubun niku nggih bisa diatasi dengan mudah. Dan yang ketiga niku adalah tidak terlalu banyak bicara fi iradin nas, bughdul kalam. Karena apa? Wonten salah satu pesan niku jangan berbicara menyangkut apa yang tidak engkau ketahui. Gitu. Lajeng jangan semua yang kau ketahui itu kamu bicarakan. Jadi nek orang ngerti ora perlu disampaikan, dan semua yang kita ketahui pun tidak harus kita bicarakan. Kan ada pesan ngoten niku. Iku berarti mboten kathah ngomong. Dan jika ada orang yang berbicara niki uskut perintahkan kon diem. Ketika ada orang ngomong berpendapat dan lain sebagainya, itu kita diamlah. Itu diantara hikmah diam niku kan as-sukutu salamah niku nggih efeknya teng ngriku. Jika ada orang lain yang bisa berbicara, yang iso ngomong kaitannya kali pembicaraan, ya kita mending diam. Karena apa? Kalau pembicaraan itu benar dan kita hadir di lokasi pembicaraan itu, kita akan dinilai setuju pendapatnya. Niku kalau diem, as-sukutu tadulu ala secara umum. Tapi kalau dia salah, yang berbicara niku wau salah, itu kesalahannya hanya tertuju pada dia. Karena kita diam. Jadi kita tidak salah. Maka kita harus batasi pembicaraan. Itu pesan-pesan asumtu niku di antara hikmahnya kan ngoten niku. Lah, bughdul kalam tidak terlalu banyak bicara. Niku juga berfaedah kados niku. Dan itu menjadi alamatul mukmin. Tandane wong lak saged ngoten niku berarti bener-bener mukmin sing sempurna. Ya aliyu he alilil akili iku kudu wong kang anduweni akal. Cerdas dalam arti al-akil niku. Nek kabeh menungso ya duwe akal. Salasu alamatin utawi telu pira-pira tetenger. Ada akal sehat, ada sehat akal. Nah, semua orang punya akal sehat, tapi tidak semua sehat akal. Nah, ini lil akil ini dalam arti ya sehat akal. Akale bener. Ya bisa dikategori cerdas, pintar dan lain sebagainya. Nggih menika rupane al isti'anatu amrih tulung bidunya kelawan dunya untuk apa? Alal akhirati ing atase akhirat. Iku wong sing cerdas, jeli. Niku adalah al isti'anah bidunya alal akhirah. Dia memanfaatkan dunia ini dijadikan sarana untuk meraih akhirat. Al isti'anah amrih tulung dalam arti ya dunia ini kita jadikan sebagai batu loncatan untuk meraih akhirat. Bukan sebaliknya.
gitu. Kita keluar kaitannya kali ukhrawi tapi bertujuan hanya untuk dunia. Niku nggih wonten. Gitu. Wong mulang agama rono-rono sing digolek duit. Narak semene ora. Niku nggih kathah. Itu kebalikannya, isti'anah bil akhirah ala dunia. Itu kalau di Al-Qur'an bahasanya menjual agamanya. Nggih, niku nggih wonten. Yang tepat niku al-akil niku adalah al-isti'anah bidunya al-akhirah. Jadi yang kemudian tujuan utamanya itu akhirat. Ad-dunya itu minangka sebagai wasilah saja, perantara. Bagian dari akses untuk menuju akhirat niku memanfaatkan keberadaan dunia niki. Tapi nek tujuannya adalah dunia, akhirat sebagai perantara, nggih pun. Dia ngibadah apa wae sing kaitane kalih ukhrawi itu hanya untuk kepentingan dunia. Urip yang sesaat itu. Nah, itu kebalikannya al-akil berarti. Kalau al-akil al-isti'anah bidunya alal akhirah. Yang kedua wahtimalul jafalan nanggung wangkot. Jafa niku ya kasar tabiatnya utawa wateke niku mboten sae. Perangainya mboten bagus, wangkot. Cara Jawane wangkot. Nanggung wangkot. Maksudnya ya perilakunya jangan sampai menjadi orang yang watek yang kasar. Wasobru lan sabar, lagi-lagi ada sobru. Wasobru lan sabar ala sada idi ing atase pira-pira perkara kang abot. Hal-hal yang berat itu mau disabari. Itu cerdas. Nek ora sabaran niku mboten al-akil namanya. Wong nak wangkot niku kasar niku berarti ora al-akil. Al-akil niku al-isti'anah bidunya alal akhirah wahtimalul jafa wasabru ala syada'id. Sabaran itu yang perlu dilatih. Ganjarannya ya gede seperti yang kula aturaken wingi. Ibate wong duwe bojo niku kelakuane elek niku mohon ken disabari. Saged mensabari istri yang perilakunya mboten sae niku badhe diparingi ganjaran kaya ganjaran Nabi Ayub. Padahal kita tahu Nabi Ayub niku kesabarannya kan pol. Ganjarannya pol gedene karena kesabarannya. Sampai loro mrotoli niku wae. Niku kan sabar banget. Itu nggih gara-gara iblis juga Nabi Ayub sampai diuji oleh Allah kesabaran sampai begitu besarnya. Anune apa cobaane? Ya mung gara-gara kelakuane iblis ngojok-ngojoki. Niku nek ora apa nek diuji lah imane lah goyah ngoten. Mangke lah wis ora taat melih. Ngoten niku. Akhirnya yo dicuci kali Allah sampai separah niku. Ning sabar, yo ganjarane kan gede. Lah wong sabar kali garwane kok sampai iso diwehi pahala kados pahalane Nabi Ayub tanpa harus lara mrotoli awake ming cukup nyabari bojone niku ganjarane gede. Ya iso sabar karo bojone ya nek wis duwe bojo. Nek urung duwe ya ora iso. Praktekno piye jal. Nek bojone wong arep sabari ya ora bojone wong ya urusane wong. Ana weruh bojone wong kok nakal temen sabar. Ora ana kaitane karo awakmu kok sabar. Sing sabar ya suaminya sana. Nah, kersane ben oleh ganjaran kaya Nabi Ayub yundang bojo. Bojo ben go iso praktekno sabar kalih bojone. Ya berarti nek ngono golek bojo sing nakal ya mboten. Maksudnya ora usah digolek kenakalane niku otomatis perempuan niku mesti ada yang sesekali kayak gitu dengan suaminya. Sak pinter-pintere wong wadon, sak ngalim-ngalim wong wadon niku tetep cok wani kare sing lanang. Niku memang topi wanita seperti itu. Dan itu bagian dari apa namanya fenomena kehidupan berumah tangga. Tergantung nyikapine. Semuanya mengandung pahala. Mengandung pahala. Nek gelem sabar pahalane gede. Nek sithik-sithik ngampleng ya niku cara syariat ya ora oleh. Wadribuhunna nek cara teng Al-Qur'an niku kan qalila niku maksudnya niku yang tidak sampai menciderai. Itu pun kalau sudah sampai dikandani angel. Pertama nggih dikandani riyen ora njuk langsung dipukul sak karepe.
Walil alimilan iku kedue wong alim. Di antara khair lagi adalah al alim. Salatu alamatin utawi telu pira-pira tetenger. Utawi telu pira-pira tetenger. Nah, kita untuk mengetahui kriteria orang itu al alim napa mboten di antaran diwe bocoran Kanjeng Nabi wonten telu tandane. Sebab apa? Kita sering mendengar perintah-perintah terkait kalih orang alim, terkait fadilatul alim, keutamaan wong alim, harus jalis al ulama dan lain sebagainya, sampai kita kon takdim, bahkan kon mencium tangannya untuk tabaruk. Karena wong alim kan pernah mencium orang alim gurunya yang alim pernah mencium gurunya yang alim, terus sampai Kanjeng Nabi, sapa wong sing tau salaman karo aku, sapa wong sing tau salaman karo wong sing tau salaman karo aku, sapa wong sing tau salaman karo wong sing tau salaman karo wong sing tau salaman karo aku, nyambung ngoten terus dawuh Kanjeng Nabi. Niku membenkan kempal saleh Kanjeng Nabi. Lah niku al alim sing kemungkinan bisa kados niku nyambung kalih Kanjeng Nabi kan mestine ya sesuai kalih kriteria yang didhawuhna Kanjeng Nabi biasane. Lah di antara tandane wong alim niku kaya ngapa? Ki menika rupane sidqul kalami, temene kalam. Dalam arti jujur anggenipun ngendika. Wajtinabul harami lan ngedoi haram. Karena yang namanya alim pasti tahu kejujuran itu penting. Sekalipun sok-sok ada beberapa kadzib yang diperbolehkan. Wonten niku. Seperti yang dicontoh Nabi Ibrahim niku pada waktu seperti yang kalian ketahui tentang Al-Qur'an, kisah Nabi Ibrahim menghancurkan patung-patung, disisakan yang paling besar. Itu kan ketika ditanya siapa yang melakukan, barangkali sing gede kuwe kan ngoten. Itu kan ada unsur kadzibnya. Tapi secara balaghah tidak bisa dikatakan kadzib, karena itu memang bagian dari sindiran ngoten niku. Tapi itu kan salah satu kadzib yang boleh. Wonten 3 nak cara teng syariat. Nah, selain itu kan harus jujur. Sidqul kalam niku penting. Wajtinabul harami lan ngedoi barang haram. Mergane wong alim niku ngerti ndi sing halal, ndi sing haram. Nek ngerti halal ya berarti dilampahi, nek ngerti niku haram biasanya didoi. Tapi kok haram tetap diterjang? Itu bisa jadi karena dia tidak tahu, atau mungkin karena dia ngawur. Tahu tapi tetap diterjang. Nah, kalau dia tidak tahu berarti mboten alim. Kalau dia tahu diterjang berarti ngawur. Dia menciderai kengalimannya. Yang jelas nek al alim niku ijtinabul haram. Wa tawadhu lan tawadhu. Andap asor, rendah hati. Niku wong alim biasanya tahu tuh. Wong alim kok congkak sombong. Niku mboten alim. Makanya kita selektif. Ketika kita tahu kriteria alim seperti apa, kita mau takdim. Karena takdim ini kan prinsipnya kita memuliakan. Niku unsurnya kan yang pertama adalah karena faktor al alim. Kita menghormati seseorang itu karena keilmuannya. Yang kedua mungkin karena faktor usia. Dia lebih sepuh atau dia karena orang sepuh kita takdimi ya kan. Kalau sampai kita takdim dengan orang faktornya lil ghina karena kekayaan, itu kan salah besar. Makanya harus hati-hati. Kadang kan cak orang ngerti ngoten niku kabeh dudu takdimi, delok-delok niku. Terutama niku wong alim sing takdimi niku. Kiyaine wong alim, kemudian atau mungkin kalau sekedar faktor karena dia orang tua, orang yang sepuh, ya ndak apa-apa. Jangan sampai takdim niku karena lil hartanya. Itu boten jadi tawaduk, tapi bahasanya asor, boten adab asor tapi asor. Nek wong ngurmati memuliakan wong sugih itu berarti kita asor, boten adab asor. Tawaduk niku adab asor. Rendah hati. Lah wong alim niku biasanya tawaduk. Walit taqilan iku kedhe wong kang takwa. Salatu alamatin utawi telu pira-pira tetenger. Rupane yataki ngedoi al-kadziba ing goroh. Ya berarti kan sidku niku wau, jujur. Wal khobasalan jember.
Maksudnya perkara sing mboten sae jember niku elek, menjauhi keburukan. Wajali sasyari lan amor lungguh wong kang ala. Nah, cara bahasane kan amor lungguh, mujalasah dumateng wong-wong sing elek-elek. Niku dijauhi. Wayad'u lan tinggal satrol halali ing separone barang halal. Orang yang haram sih ditinggal, tapi sebagian yang halal itu pun juga ditinggal. Niku wong takwa tenan, saking ngati-ngatine, ihtiyat. Unsurnya apa kok sampai ninggalno kehalalan sekalipun makhofatan krana wedi, khawatir ayyaqa ingin tumiba fil harami ing dalem barang haram. Wong niku direwangi halal mawon ditilar niku kan minangka kersane mboten terjumus keharaman. Sebab segala yang berlebihan itu kan membahayakan. Lah itu nek wis makom takwa temenan niku sampai bisa segitunya. Cara awake dhewe ya satrul halal kok ditinggal yang maneman golek halal niku pol angel. Syubhat mawon wis rada angel saiki. Sing kathah niku haram mawon. Titik-titik haram. Barang halal niku wis rada angel nek zaman akhir. Sing kathah niku haram. Makanya nek subhat iku tasih rada mending. Lah kok kon ninggalno satrul halal. Lurus sing subhat kuwi rada angel. Gitu nek zaman akhir ngoten. Rada angel, iki mboten angel banget sih, tapi nggih rada angel. Nah, niku nek wis makome wong takwa niku halal mawon dihindari. Ya ndak semua, maksudnya sebagian ada yang dihindari karena ngantisipasi ayyako afil haram. Ya aliyu he ali liswitki ku keduwe temen jujur. Ya. Wong alim kan diantaranya jujur. Lah nak jujur niku pripun tandane? Salasu alamatin utawi telu pira-pira tetenger. Utawi telu pira-pira tetenger. Rupane kitmanul ibadati iku wong jujur. Ngumpetake ibadah. Maksudnya tidak dipamer-pamerno. Niku jujur, jelas. Kenapa kok dikategorikan jujur orang yang merahasiakan ibadahnya? Karena jelas kalau dia itu ditampil-tampilno berarti tidak percaya diri. Gitu. Yus dia jujur wae to kok memang aku niate lillah. Niku tondone, bukan berarti harus kitmanul ibadah, ya lihat-lihat juga. Termasuk tahatus bin nikmah niku juga perlu kersane orang niku tiru-tiru ketularan. Kadang sesekali niku kenikmatan kan kedah dipun trisaaken atau bahasanya tahatus bin nikmah. Ibadah itu kan bagian dari kenikmatan. Perlu dipublikasi. Itu kersane wong do katut. Makanya ya tergantung niatnya juga. Cuman nek tandane wong niku gelem kitmanul ibadah itu tandane wong niku jujur. Tapi bukan berarti yang tidak dikitman mboten jujur, ngoten lho. Wa kitmanu sedekah lan ngumpetake sedekah. Ya sedekah siri ngoten niku. Sedekah siri niku kan sedekah sing ora ketinggal, ndak harus orang lain tahu, sing ngertos mung Gusti Allah. Ibarat gambarno tangan kanan memberi, tangan kiri tidak melihat. Itu bukan berarti nak kita memberi tangannya kon ngumpet kene mburi sing kiwa niku mboten. Niku. Dalam arti itu istilah bahwa orang lain tidak tahu. Saking rahasiane ibarat tangan yang dekat pun tidak melihatnya. Tapi bukan berarti prakteknya kudu tangannya dempetno nak wong mboten. Itu namanya memahami teks secara redaksi. Kados dene Kanjeng Nabi niku nek ndahar 3 jari. Gitu. Niku jangan kita artikan 3 jarinya yang sehingga kita karo ndahar mesti 3 jari, sedangkan esensinya kita tinggal. Kanjeng Nabi niku ndahar 3 jari kan esensinya adalah taklilul akli. Ndahare mboten kathah-kathah. Gitu. Tapi kalau kita mempraktekkan 3 jarine tapi madange rong ceting gitu. Mending maem kados niki tapi setengah piring. Niku dilihat pesane mawon.
syukur iso 3 jari ya makme sekedhik. Tapi nak 3 jari mangane rong cetheng ya mending dikerauk paha tapi setengah. Piring wong pesannya itu taklilul akli. Apalagi yang didahar adalah jenis makanan biji-bijian, kurma memang bisa diraih dengan salah satu jari-jari. Tapi nak makanan-makanan yang berkuah ini kan ya mboten saged. Karena memang pesannya Kanjeng Nabi ini taklilul akli. Dahar mboten sak kata-kata, sak cukupe niku pesane. Nek kuat ngoten. Mas tatok tun to. Yang jelas Kanjeng Nabi mengarahno arep derek monggo sing penting sing jelas hikmahe ageng. Kanjeng Nabi sampai ngarahno niku nandakno hikmahe ageng. Taklilul akli niku. Nah, niku pesane kan kados niku. Lah wong sedekah juga situ. Dumpet ke tangan kiwa ora njuk kudu tangane dumpetno sing mboten. Sedekah siringi warna-warna. Umpamane kita punya uang, kancane kelambine ning kamar nyentel. Kan wonten sakune. Kita masukin uang 5.000, 10.000. Kancane arep jajan delali lho kok ana duit. Orang ngerti di situ apa ya rumangsane nggon kantonge dhewe ya duwite dhewek kan ngoten. Ndak taunya kita yang ngasih. Itu juga sedekah siri banyak prakteknya. Ora kudu ado-ado. Sirin niku mengena banget dan pahalanya besar banget karena ndak tahu nominal. Dan Allah bebas arep memberi pahala. Wong liya ora do ngerti yo maring-maringi pinten kan. Ora do ngerti. Sinau saming 2.000 nek Gusti Allah ngersakake pahalane kaya wong ngais 1 juta kan bisa bae. Orang lainnya juga dia tak tahu. Wis kersane Allah. Itu tanda kejujuran di antara kita manusia sedekah. Dan yang ketiga wakit manul musibati. Musibah niku harusnya. Apa macane kuwi? Wakit manul masyiyah. Masyiyah niku napa? Masyiyah pemusib. Masyiatin. Maksiat pemaksiat. Utang makna setunggal wis ngenjang tak pados nonton kamus. Masyiyah niku napa? Ya aliyu he ali. Walil abidilan iku kedue wong kang ahli ibadah. Salasu alamatin utawi telu pira-pira tetenger. Al abid niku. Tandane wonten telu. Yum kitu bendoni. Bendu, benci dengan menggunakan bahasa makota yumkit, amkota yumkit itu maknanya benci dengan sangat. Yumkit itu kan kebencian. Nafsahu ing awak dhewe al abid. Dalam arti sangat benci niku dalam arti ya apa jenenge sangat hati-hati banget kaitane karo awake dhewe aja sampai sembrono. Iku pandangannya kan kayak semacam benci karo awake. Wa yuhasibu lan ngisap sapa abid ing nafsahu, diintrospeksi diri, dikalkulasi sendiri amaliyae. Niku tiap hari 24 jam niku antara kesaenan kalih keburukane kathah pundi itu dihisap. Wong alim ibadah niku diitung-itung dhewek. Wa yutilu lan dawaake al-qiyamah ing jumeneng baina yadayillahi ing dalem antarane ngersane Allah. Baina yadayillahi ing dalem antarane ngersane Allah. Ing dalem antarane ngersane Allah. Niku tandane wong kang ahli ibadah. Wali sholihilan iku kedue wong kang sholih salasu alamatin utawi telu pira-pira tetenger. Yuslihu rupane yuslihu bagusi sapa saleh bainallahi ing dalem antarane Allah wa bainahu lan antarane saleh hubungan dia dengan Allah dia dijalin dengan saib yaitu dengan cara bil amali kelawan amal as-sholihi kang bagus. Tandane wong soleh niku dia nglampahi amal soleh, minangka amal soleh niku adalah bagian dari upaya memperbaiki hubungannya dengan Allah. Jadi wong niku pengen sae kalih Gusti Allah hubungannya ya beramal-amalnya ya dengan amal soleh.
wa yuslihu lan bagusi sapa Allah sapa soleh dinahu ing agamane soleh dengan cara bil amali kelawan ngamal, mengamalkan pengetahuan agamanya. Itu juga kategori soleh. Di samping beramal yang bagus, amal soleh, itu juga mengamalkan ilmunya. Gambarane ngoten. Yuslihu dinahu bil amal. Wayardolan ridho sapa soleh linnasi maring menungso, ridho ma ing perkara yardo kang ridho sapa soleh, ridho li nafsihi maring awak dhewene soleh, rela terhadap orang lain apa-apa yang dia rela untuk dirinya. Maksudnya apa? Kira-kira awak dhewe itu gelem diperlakukan seperti apa. Dan itu pun kita harus memperlakukan orang lain demikian. Nek awake dhewe rela, nek awake dhewe gelem, ya itu juga diterapkan ke orang lain. Sebaliknya kalau kita saja tidak mau, jangan terapkan ke orang lain. Awake dhewe ora gelem dituthuk kok nuthuk. Gitu. Ya kita sebagai tolak ukurnya diri kita rela atau tidak digitukan. Makanya harus merelakan ke orang lain juga demikian. Dalam arti kita mau memperlakukan orang lain sebagaimana memperlakukan diri kita sendiri. Kalau di dalam bahasa hadis lain, yuhibbu li nafsihi, yuhibbu li ahli kama yuhibbu li nafsihi. Niku hampir sama, wa yardolinas wa ma yardolinas. Niku tiga tandane wong soleh. Nah, beramal soleh nikulah yang kadang kita itu sulit. Bahasane niku amal soleh. Teng Quran pun juga amal-amal sing ditampa niku amal soleh. Soleh boten khair. Beda niku soleh kali khair. Makanya apa? Kelak di akhirat pun ketika orang niku berbuat baik, terus tidak bisa melihat amalnya, itu wajar. Karena sing ditampa teng akhirat niku ming amal-amal soleh. Lah, amal soleh niku ahlunya adalah ahlul amal soleh adalah orang yang beriman. Makanya ketika orang niku beramal kebaikan kok tidak didasari dengan iman, niku mboten kategori amal soleh. Ya amal sae ngoten. Khair, memang itu amalnya khair, tapi mboten soleh. Soleh niku didasari dengan keimanan. Makanya puasa pun imanan wahtisaban, kersane niku jadi amal yang soleh. Itu bedanya kenapa kok sering kita jumpai bahasane niku amal soleh. Itu bedanya teng mriku. Lah yang saged beramal soleh niku ya wong sing mukmin. Wong non mukmin niku amal soleh ora iso. Nek amal khair mungkin nggih, kemanusiaan, berbagi dan lain sebagainya. Tapi dia tidak punya iman, tidak bisa kategori amal soleh. Makanya jangan disalahkan Allah ketika ini berbuat baik katanya nanti mesti diganjar. Lah kayak wong ora beriman berbuat baik kok ndak diganjar. Sing diganjar niku sing amal soleh. Makanya bahasa niku harus dibedakan. Lah yang sering kita jumpai adalah al-amal as-soleh. Kados umur kalih usia niku nggih benten. Umur kalau usia benten. Nah, sering yang dibahas yang dibawa itu adalah umur. Umure berkah napa mboten. Nah, kalau usia itu kan kaitannya kalih kalender hitungan hari, itu namanya usia. Kalau umur ini kan faktor kebaikan amalnya, memanfaatkan waktu yang ada. Makanya umure saya napa mboten dalam arti ya umure, makanya ada orang dikatakan umurnya panjang atau tidak, itu kan kaitannya kalih apa yang dilakukan di dalam usianya itu, kebaikan-kebaikan. Bahasanya umur. Ya aliyuhi alili saidi ku kedue wong kang bejo. Bakale beruntung saidun salatu alamatin utawi telu pira-pira tetenger. Tandanya juga 3. Rupane kutun panganan pikuatan, dalam arti makanan pokok niku yang dikonsumsi. Makanan pikuatan halalun kang halal. Makanan-makanan yang dikonsumsi niku saking barang-barang sing halal. Niku mangke tiyang niku menjadi orang yang saidun, beruntung.
wa mujalasatul ulama lan ngruwangi lungguh ulama. Mujalasah karo wong alim, lelenggahan kalih wong alim. Wassalawatul khamsu lan salat pira-pira salat al khamsu kang 5 ma'al imami sertane imam. Salat 5 waktu bareng imam berarti salat berjamaah. Niku saidun. Beruntung niku tiyang ngemben niku nek saged nglampahi kehidupan niku dengan apa-apa yang dikonsumsi adalah halal, terus kehidupannya serawunge dengan orang-orang alim, salat 5 waktu niku saged kanthi berjamaah. Niku saidun. Nah, pengen dadi wong bejo nggih kedah berusaha nglampahi 3 niku. Ya Ali he Ali walil mukmini lan iku kedue wong mukmin. Salatu alamatin utawi telu pira-pira tetenger. Yuda biru, rupane yuda biru age-age sapa mukmin fi taatillahi ing dalem taat Allah. Niku nandakno tiyang niku mukmin. Bergegas kaitannya kalih taat kepada Allah. Karena apa? Memang perintah Gusti Allah niku perintah kon nyambut gawe nggih wonten ing Al-Qur'an. Perintah kon ibadah nggih kathah. Tapi yang kita bedakan secara lafadz niku nek teng surat Jumat niku kan wonten bahwa setelah selesai sholat kita kon berjalan ke bumi untuk mencari rizki. Itu bahasanya berjalan. Tapi kalau kaitannya kali Allah fafirru ilallah. Nah kaitannya ibadah itu nganggone fafirru kon melayu. Itu artinya apa? Nek kaitannya kalih dunya nyambut gawe niku santai mawon. Sing penting ikhtiar. Tapi nek kaitannya kalih akhirat niku kon sing semangat, kon bergegas fafirru ilallah. Niku pesane kados niku. Tapi kita kadang sebaliknya, kaitannya kalau akhirat santai. Gitu, santai. Tapi nek kaitannya karo berdunya semangatnya minta ampun. Nyambut gawe niku direwangi ngalahno segala-galane. Itu kan kuwalik. Ya kalau kita tengok ke Al-Qur'an kan mboten. Lafate mawon pun ketinggal fafirru ilallah. Nah karo Gusti yubadiru fi taatillah. Kon bergegas teng kaitane taat dumateng Allah. Tapi kalau kaitannya kalau nyambut gawe memang ada perintah tapi kon santai. Jadi istilah manjada wajad itu konteksnya ngilmu. Bukan tolabul ma'isyah. Siapa orang yang bersungguh-sungguh dia akan meraihnya. Itu konteksnya ngilmu, kon sing mempeng. Karena al ilmu itu kan bita'alum la bin nasab. Ilmu itu bisa didapat dengan belajar, bukan karena faktor nasab, garis keturunan. Keturunan wong alim pohon ora gelem belajar ya ora bakal ngalim. Karena al ilmu bita'alum. Ya memang sedikit membantu. Barangkali nak anak wong alim setahun 2 tahun iso pinter, nak anak wong bodoh butuh bertahun-tahun. Ya mungkin iya, tapi yang jelas tetap bita'alum. La bin nasab. Lah, manjada wajah itu konteksnya tolabul ilmi. Nak tolabul ma'isyah mboten. Itu kon santai nak perintah kalau kita. Saiki kita bayangkanlah orang satu toko penjualannya sama, ya kan deretannya sama, bukae juga sama, penataannya sama, padang petenge ya padha. Niku hasilnya mboten sami. Mboten sami kersane Gusti Allah. Wong tolabul ma'isyah niku mung sementing ikhtiar. Digambarno anggar sementing gelem metu manuk mawon kuwi diwehi rezeki kare Gusti Allah ya. Kalau kita sering dengar teng Al-Qur'an kan bahasanya ngoten niku. Anggar sementing gelem ikhtiar. Niku kabeh kan rezeki Allah. Lah tuntutan-tuntutan anjuran ken ruqyat-qiyat niku konteksnya tolabul ilmi, kemudian konteksnya adalah ibadah termasuk yubadiru fi taatillah niku nandakno tiyang niku tiyang mukmin. Wa istani pulan ngedoi al maharima ing pira-pira barang haram. Wa yahsinulan bagusi. Nah ini yang sulit. Bagusi ilaman maring wong sing asa kang gawe Allah sapa man ilaihi maring mukmin. Wa yahsinulan gawe bagus sapa mukmin ilaman maring wong asa akan gawe Allah sapa man ilahi maring mukmin. Mau berbuat baik kepada orang yang buat berburuk pada kita.
ana wong berbuat mboten sae dumateng kita kok malah sikapinya tetap berbuat baik kepada dia. Itu sulit. Itu tandanya mukmin temenan. Gitu. Biasanya menungso mboten. Elek karo aku ya aku wegah karo dia. Gitu. Dia berbuat buruk kepadaku kok ngapain juga. Itu watek menungso kan ngoten. Tapi nak ngendikane Kanjeng Nabi teng Sayyidina Ali, tandane wong mukmin niku ora ngono. Tandane wong mukmin itu kersa yahsinu ilaman asailahi. Wong sing berbuat buruk niku disikapi kanthi sae. Tetep diapii. Kanjeng Nabi niku nyontohno sejarah-sejarah niku pun sering ngendikaken akhlak Kanjeng Nabi seperti apa kepada orang yang membencinya gitu. Niku kuatah sangat. Yasinu ilaman asail. Ya niku abot. Ana ora latih yo angel. Ya Ali wa Ali. Wali sakhilan iku kedhe wong kang loman. Wali sakhilan iku kedhe wong kang loman. Salasu alamatin utawi telu pira-pira tetenger. Rupane al afwu ngapura. Indal kudrati nalikane kuwasa. Wong sing loman niku diantaranya tandanya adalah mau memaafkan indal kudroh nalikane kuwasa, dalam arti kuwasa natrapi, dia mampu untuk membalasnya tapi dia tidak mau membalas, malah memaafkan. Nek memaafkan ketika memang dia tidak mampu membalas, yaitu beda lagi. Karena memang ora mampu, ora wani gitu, tapi sebenarnya dia itu kudroh, mampu untuk membalasnya. Yang dia tidak mau, dia justru memaafkan. Itu tandanya sakhiyun. Nek memaafkan karena dia sendiri tidak punya daya untuk melawan, yaitu sudah lumrah. Nilai plusnya kurang. Wa ikhrajuz zakati lan ngetokake zakat, itu nandakno tiyang niku sakhiyun, loman. Karena apa bondo-bondone dhewe rumangsane, golek-golek dhewe kok kon bagi-bagi nanggon wong sing butuh apa-apane mamane. Ya nak memang abot karo wong sing kudu apa-apane ya karo sedulure. Karena sedekah menginfakkan harta niku sing sae niku kan dumateng aqrib, dumateng keluargane yang lebih diutamakan niku al aqrab sumal aqrab. Sedulur yang cepat, sing rodok cepat nembe wong lain. Nah, kita kan karena kulinone niku nak memberi sesuatu ke orang lain. Ya wajar ketika kadang sok-sok muncul perasaan duit dhewe kok arep weh-weh kan ngoten ya. Anak kulino karo al akrab kan yo akhire rumangsa bahwa dia juga saudara kita. Padahal Kanjeng Nabi pun mengarahkannya nek paring niku sing afdol niku wong keluarga sing cepak riyin. Sedekah, zakat niku wong sing cepak riyin. Al akrab sumal akrab, keluarga dekat, terdekat, dekat, lebih dekat, agak dekat dan seterusnya. Kemudian nembe orang lain. Orang juk sedekah rono-rono, orang jauh-jauh keluarga yang dia ana sing kekurangan ora digatekno. Nah niku kesalahan kita kadang mengribu. Wa hubbu sedekah lan demen pira-pira sedekah. Nisbate zakat berarti niku sedekah wajib. Nisbate sedekah ini berarti yang dimaksud sedekah sunnah. Suka untuk bersedekah itu juga bagian dari sakhiyun. Ya aliyuhe alilil halimi iku kedue wong kang aris, halim. Wong kang aris kebanyakan mengartikan bijaksana, tapi sebenarnya halim niku kecenderung ke ya meh kaya sabar nggih, murah hati. Murah hati. Salasu alamatin utawi telu pira-pira tetenger. Salasu alamatin utawi telu pira-pira tetenger. Wong sing bijaksana atau murah hati niku wonten 3 tandane. Rupane yasilu nepung sapa halim wong niku, sapa halim man ing wong qata'ahu kang megot sapa man ing halim. Tadi berbuat baik kepada orang yang berbuat buruk kepada kita itu berat. Lebih berat lagi niki, kita menyambung hubungan kepada orang yang memutuskan hubungan kepada kita. Yasilu man qata'ahu, nepung sapa halim man ing wong qata'ahu kang megot sapa man ing halim. Wong dia yang memutuskan kita. Mungkin nak konteksnya
sebagai yang-yangane umpamane diputus si semangat-semangatnya arep balikan gitu. Niki konteksnya adalah hubungan yang memang sempat retak musuhan entah karena tadinya faktor keluarga atau tetangga musuhan. Ya itu abot. Nak wawane yangnya kok putus umpamane sebulan lagi yuk balikan, yo langsung mawon. Mungkin rada enteng gitu. Tapi yang dalam konteks niki man koto ahun niku orang yang memutus tali silaturahim niku kekeluargaan. Apa meneh nyambung nasab. Mungkin ingin tunggal mbah atau wong tuane kakang sadi dan lain sebagainya. Itu sempat putus hubungan, cekcok musuhan atau gimana. Itu disambung lagi. Silaturahim niku sebenarnya konteksnya adalah namanya silah itu kan nyambung. Kalau nyambung itu berarti semula ada yang putus. Itu yang kita sadang salah mengartikan pokoknya teko dolanan kancane diniati silaturahim. Niku mergo saking pintere mawon nglabui niate silaturahim. Padahal kalau lihat konteksnya itu ya ndak ada yang putus kok disilah ki nyilai apa. Sampeyan teng rencane ana sing putus ya, mboten to. Lah kok bahasane silaturahim, ya akal-akal mawon ben oleh ganjaran gitu. Padahal kalau melihat lafadznya yang namanya silah, nyambung itu mergone ada yang putus. Kalau tidak ada yang putus ngapain disambung jalan? Nyambung opo? Gitu. Nah itu yang kita dengar bahasanya kan silaturahim, nyambung. Wasola yasil itu maknanya nyambung. Ya, yang namanya nyambung itu tadinya putus. Makanya yasiluman koto'au. Silaturahim niku sing jari pahalane gede niku yo memperbaiki hubungan kalau wong sing wis pedhot niku. Nak ming ora ana masalah apa-apa kita kok bahasane perbaiki hubungan itu kepenaan kita itu terlalu mudah, ora ana tantangane, ora ana masalah apa-apa kok gitu, ndak ada masalah kok diperbaiki itulah kalau ada masalah ya. Kita seringnya itu silaturahim kepada orang-orang yang tidak masalah dengan kita, tapi dengan orang yang bermasalah coba pernah ndak kita memberanikan diri untuk itu yang dijanjikan Kanjeng Nabi niku sebenarnya yang seperti itu. Bola bali diingetno kon silaturahim niku maksudnya sing man koto aku yang sempat hubungannya retak disambung. Sambung. Atau mungkin sudah lama ndak nyambung disambung. Itu kan berarti sudah kategori putus. Sedulur iki nyambung sedulur tapi mergo ora tahu ora tahu ketemu-ketemuan yo akhirnya kayak renggang. Itu dicepaki, kita sambung. Itu juga tepat. Awang ketemu bendino gitu, ora ana apa-apa, ngakune silaturahim. Aku ya akal-akalan pengen golek ganjaran tok, ora jantan. Ya silaturahim temenan ya sing man koto ahu niku wae. Wa yukti lan aweh sapa man. Niki juga sulit, makanya disebut al-halim temenan, bijaksana tenan, murah hati tenan. Nggih menika man ing wong mau memberi terhadap orang sing haram mau kang nyegah sapa man ing halim niku wae. Kita mau memberi kepada orang yang tidak mau memberi ke kita. Wah, siniku abot banget. Mamane kita punya jajan arep bena teng kancane. Mas ora PTN, wegah. Oh nyong ora tau diwehi Kak. Ngoten niku mesti gitu manusiawi. Tapi nak isa yukti man haramahu. Dia tidak pernah memberi pun kita tetap beri. Wah itu al-halim temenan. Itu sulit abot, tapi pahalanya gede. Lenek apa jenenge orang sing senenge nampani tok ya kata. Ketika orang memberi tampani, tapi dia tidak pernah memberi balik. Niku ya kata, itu terlalu banget. Tapi kalau masing-masing orang berpikirnya pengen menjadi al-halim, kehidupan itu berjalan enak. Si A pengen bersikap al-halim kepada si B, dia pokoknya pengen memberi. Si B juga demikian, berpikirnya sama, pengen berbuat baik kepada si A. Akhirnya saling memberi yang ada. Nak sing si B pengen berbuat baik, berusaha memberi, si B pikirannya ura, ya onane si B nampani tok. Sing blenger sing A to, aweh terus tapi ora tahu anane bal-balike kono ndak pernah balik memberi. Iku ya ana ning masyarakat sing seneng nampani tok ngoten niku ya ada. Itu karena berpikirnya ndak ke depan. Lah kalau masing-masing orang berpikirnya saya kados niku, ya kan penak kehidupan. Kadang kene maring, jana yang maringi.
kita yang memberi, ada sana yang memberi. Ngoten niku ada yang bebal terus. Lah, cuman manggi orang yang sulit tidak mau memberi niku wau. Kok kita tetap mau memberi kepadanya, nah itu al-halim tenan. Dan yang ketiga adalah wayak fulan ngapuro, niki juga berat. Memaafkan. Ngapuro aman sangking wong. Bahasanya yakfu, mboten yaghfiru. Kalau yaghfiru kan apa? Menutupi, dari kata ghafrun itu kan menutupi. Kayak semacam tulisan titip X ditutupi. Nah, yakfu niku dihapus. Kayak tulisan gue pensil dihapus pakai step. Yakfu niku dihapus. Makanya lebih berat untuk melupakan. Nak dihapus niku untuk dilupakan. Nak yang firu ada potensi teringat terus. Nah niki ngapura yang yakfu. Wa yakfu lan ngapura aman sanging wong dolamahu kang dolim sapa man ing al-halim. Kita mau memaafkan terhadap orang yang mendolimi kita. Wah itu abot. Nggih niku berat. Nah, tapi semuanya kan perlu dilatih, perlu dicoba. Dan tempatnya untuk berlatih semua itu adalah teng bengkel moral nggih menika pondok pesantren. Pondok pesantren itu melatih segalanya, termasuk bagaimana cara mengatur ekonomi. Itu juga di pesantren. Kiriman sebulan pisan gitu. Umpamane cara riyen kula ya 150 Bu, nak saniki pira sebulan? Juta paling ya. Uang 1 juta niku bicaranya diatur di manajemen kanti saya agar di bulan depan itu kita masih bertahan hidup dengan uang yang seadanya itu. Anak kita ndak pinter kiriman 1 juta, 2 dino 3 dino telas niku pol gampangnya kok. Buat duit niku gampil. Ora butuh latihan niku. Nah, tapi bagaimana agar bulan ke depan itu kita masih bisa? Nah, itu kan butuh pinter-pinter memanajemen keuangan. Itu juga terlatih terbiasa di pondok pesantren. Mbah mumpung nang pondok itu difungsikan itu situasi kados niki untuk mengatur keuangan yang kita miliki. Orang mungkin kita njaluk nang wong tua terus tiap entek langsung njaluk. Lah kuwi jatahe dikirim ki nggo pirang dino. 1 juta kuwi nggo sebulan le kalepe. Tapi kok nembe seminggu telas. Ora aja ngoten niku. Nek masalah telas kuwi ora usah ngenteni seminggu sedina mawon nggih saged. Tapi wong tuane kan karepene nggo sebulan piye carane kita mengatur agar bisa sampai 1 bulan. Kula niku riyen teng pondok niku ming 150 niku alhamdulillah niku tiap akhir tahun menjelang liburan itu duwe celengan. Dadi nak liburan tinggal dolan. Mergane duwe det akeh. Niku wis sak anane niku dicalengi. Sekedhik. Blundung ra ketang 100 kan. Suwi-suwi ngumpul dibongkar akhir tahun duit akeh tinggal dolan. Surabaya, Blitar, Malang. Nak liburan ora tau Bali tinggal dolan. Ya kan paling butuh no transport karo udut tok atau mangan kan gratis dolan nang kancane. Nginepe sing penting ora luwih saka 3 dina nak cara syariat to. Iso igen berhak dipakani. Ini nak kasih seminggu ya bangetan melas tuan rumah. Wah kira-kira wis 2 dina meh 3 dina ancang-ancang ngarep pindah golek ning kono. Wis. Nek sekirane sangune wis mentek ya bali nang pondok. Ngoten. Riyen nak liburan kados niku. Kadang wis tekan sing sering tak kunjungi paling ya kanca daerah Malang, Blitar, sing sekitar ndak jauh banget dari Kediri. Nah itu sangu ya muga nglumpukno selama 1 tahun. Itu terlatih ngoten niku. Yang sehingga kelak kalau sudah di rumah wis biasa kepepet. Ngatur duit ngoten niku wis biasa. Nah awake dhewe ora manfaat situasi nang pondok. Ya kita ndak tahu apa-apa. Bahkan mengatur keuangan pun ndak bisa. Apalagi mengatur sebuah organisasi nih pondok juga biasanya ada wadah organisasi yang namanya jamiah. Ya kan, mengatur bagaimana membentuk struktural secara formatur dewan harian, ketua. Ketika jadi ketua nanti bentuk wakil, sekretaris bendahara. Nanti dewan plenune seperti apa, seksi-seksinya apa, tugasnya fungsinya apa. Niku ya teng pondok kan diajarno. Kalau di pondok salaf dulu kula ngoten. Jadi tahu tentang organisasi. Ketika pulang-pulang dari pondok dadi DPR niku ora bingung. Gampangane ngoten niku wis ana pengalaman saka pondok. Lah, itu semuanya diajarkan di pesantren, termasuk manajemen ekonomi niku mengatur keuangan, minimal ya keuangan tentang hidup berumah tangga. Itu
bisa diasah di pondok pesantren. Nah, termasuk mencoba untuk menyambung hubungan yang sudah putus, terus memberi orang yang tidak pernah memberi, memaafkan orang yang berbuat buruk atau dolim kepada kita. Itu juga dibiasakan di pesantren. Karena al-ma'had niku beratudar. Pondok itu cermin ketika kita nanti di rumah. Nah, awake dhewe nang pondok ming gugak-guguk turu-turu ya diterusna nang omah. Ben ya gugak-guguk ya turu-turu. Nek ning pondok kulino deres dan deres kata Dewi Pak Yai. Ya ini kita di rumah pun juga akan deres, sekalipun lebih berat kalau di rumah. Ya minimal tetap lebih mending. Apa meneh nang pondok deres wae ora tau kok nang omah. Wis blas. Wong sing nang pondok kulino deres nang omah mawon abot. Wis to, kalau ndak percaya tanya yang sergep-sergep niku. Nang omah abot ora abot. Apa meneh sing nang pondok abot kok ngarep-ngarep nang omah giat wis ora mungkin. Wis mustahil wa huwa muhalun. Nang pondok kon terus wae angel kok nang omah ya enggak ora kira. Nah niku kabeh ketika di pondok niku dimanfaatkan seperti itu. Ning pondok ora suwe to, suwe-suwene paling 10 tahun. Ana sing wani nang pondok 10 tahun. Padahal 10 tahun belum suwe. Kalian itu lebih lama lagi di rumah nanti. Ora krasa niku wis kangen pondok. Kula nang pondok ming 9 tahun dia. Ming 9 tahun. Selang 13 tahun kemudian niku wis rasane ternyata antara di rumah sama di pondok niku ternyata wis suwe nang omah ya. Itu pas 13 tahun yang lalu kemudian itu wis ngrasakno kok ternyata ning omah sing sebentar ngeten kok nak ditung-hitung wis 13 tahun. Padahal yen nang pondok 9 tahun rasane koyo suwe. Ternyata memang tetap lebih lama di rumah. Makanya dimanfaatkan betul, diasah betul. Apalagi pondok-pondok yang memang ya ini sangat berkahi ngoten niku dimanfaatkan betul. Ya aliyu wali sabur lan iku kedue wong kang akeh sabari. Bahasane saburun kayak ghafurur rahim. Iku ikut wazan faulun itu faedahnya litaksir. Akeh sabari, sabrun sabar, saburun akeh sabar. Orang yang banyak sabarnya adalah salafu alamatin utawi telu pira-pira tetenger. Rupane as-sabru sabar ala taatillahi ing atase taat dumateng Allah taala. Was-sabru lan sabar alal musibati ing atase musibah. Was-sabru lan sabar ala qadaillah ing atase pestene Allah. Sabar niku wonten 3. Sabar ala taatillah, sabar alal musibah, sabar ala qadaillah. Kalau dalam riwayat lain sabar ala maksiatillah. Jadi wong taat kepada Allah niku nggih butuh disabari. Kita ngaji, sembahyang niku kaitane kali taatillah. Ya kudu disabari. Nek ora sabar niku abot. Maksiat niku juga disabari. Maksudnya maksiat niku menghindari maksiat. Kalau di sini riwayatnya qadaillah, menghadapi ketentuan Allah, qada qadari Allah niku juga perlu disabari. Lah, yang identik itu kan sabar alal musibah. Padahal sabar itu mboten ming musibah, wonten 3. Nah, kalau terhadap musibah mungkin sudah wajar. Nah, terhadap musibah itu pun kita juga harus sabar. Sabar ala taat, sabar alal musibah niku. Ya Ali ya Ali. Lah, bagaimana kita kudu bersabar kan Allah niku pun nyontoh-nyontohno teng umat-umat terdahulu termasuk kepada para nabi. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Kon sabaro kaya dene sabare rasul-rasul sing jadi ulul azmi. Ulul azmi. Rasul sing dados ulul azmi kan wonten sekawan. Ulul azmi kan maknanya keteguhan hati. Itu karena kesabaran dan kegigihan anggenipun dakwah. Makanya disebut ulul azmi. Di antaranya wonten Nabi Nuh niku ya ulul azmi. Saking sabari. Umure kasih 1000 punjul sing pendereke mung sekedhik tok. Niku akhirnya dijuluk ulul azmi. Wonten sekawan. Lah niku wis dicontohna kali Gusti Allah, sabar kaya dene para rasul-rasul niku ya do sabar yen niku. Ya Ali yuhi Ali wali taibilan iku kedhe wong kang tobat salasu alamatin utawi 3 pira-pira tetenger. Tandane tobat nek syarate sih ana 4 nek menurut Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadir.
Nak tandane iku wonten 3. Rupane ijtinabul harami, ngedoi barang haram. Dijauhi itu nandakno berarti dia ada upaya untuk tobat. Wal khirsulan lupa ala tolabil ilmi ing atase nyuprih ilmu. Lupa niku rakus dalam arti ya semangat anggenipun golek ngelmu. Itu tanda-tandane wong niku arep tobat tenan. Dan yang ketiga wala yaudulan ora baleni lidzan bimaring dosa. Dosa yang dia perbuat tidak diulangi kembali. Gambarane ala yaudan niku mboten mengulangi lagi adalah kamala yaudu. Kaya oleh ora bali. Apa al halibu puan niku susu. Susu kan biasanya laban. Kalau laban itu susu, tapi kalau al-halib niku susu yang lagi nembe diperah. Makanya bahasanya al-halib. Kayak sapi perah ngoten diperah susune lah. Itu susune bahasanya al-halib. Kalau sudah menjadi susu beberapa saat, beberapa hari itu namanya laban. Al-halib niku mergo nembe diperah susune. Lah kaya dene susu perahan sing mboten mungkin balik lidor maring dor niku wadah susu niku apa? Wadah susu niku lho apa jenenge? Ada yang mengartikan pendel, nak pendel sak ngertine kula ya pucuke niku. Niku wadah ini, ambing atau kantong susu lah. Berarti lidor maring wadah susu ngono. Nah wadah susu kaya ini ya gelas ya. Tapi ini maksudnya nikone kantong susu. Kalau kita gambarkan kewan saja aja gambarno wong. Nggon sapi niku kan nek diperes susune, nika wadahe niku sing gedhe niku wadahe. Ora mungkin susu wis diperes kok balik meneh. Lah gambarane wong dosa, ora baleni dosane meneh itu kados dene sing susu wis kadung diperah kan wis ora balik nanggon ambenge melih niku wonten kantong susune. Niku bener-bener tobat itu atus niku. Tapi nek ingin nglampahi melih ya mboten tobat. Faslun wallahu a'lam. Al-Fatihah. Mengapunten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.